ngolongi. Nyanyine medhun ya to nduk ya. Monggo ya. Jam tangan ya, dikendang, dikendangi. Oh iya. Hey. Kendangi Mas, kendangi Mas. Gelunduk, gelunduk. Heeh. Telek. Prok. Telek. Prok. Telek. Pok. Telek. Pok. Loh, nyamuke teko. Ngerti ra, Mas? Sing kuwi. Mas diculekke sithik. Ya wes. Sing nang arep kuwi iki. Etok-etok ra ngemat ke aku. Ning lirik. Gayane iki cuwake lho. Ya, boleh enggak apa-apa. Silakan, silakan. Boleh enggak apa-apa. Ning aku yakin mesti deg-degan. Heeh, le deg-degan. Ning sok cuweke. Ah, boleh enggak apa-apa dipersilakan. Ning yo ngati-ati. Nek gelem di antil sandinge iki yo karepmu. Lha kuwi pemain WCW. Lha kok dibanting ya kempes kowe iku. Oh, aku ora ngapa-ngapa. Lah ya izin sik ro satpame. Nyun sewu Bu Satpam. Nggih. Kula badhe nyun ngampil Kang Garwa. Kok bojok disilih-silihke lho. Nek matur ya sing apik. Lah piye to? Nyun sewu Bu badhe tepangan kali Kang Garwa. Nyun sewu Bu. Kula badhe tepangan kalian Kang Garwa. Ya Ibu Lek. Lanjar apa ya? Monggo. Ombo. Monggo. Ombo. Monggo. Jajal dituki mik. Nggih. Dituki mik. Mareni. Nyun sewu Ibu. Kula badhe tepangan kalian Kang Garwa. Ombo. Monggo. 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 Monggo napa ombo? Monggo. Nek ora ora ngerti to, le monggo kira nuwun sewu kene guyu to ning tangane. Monggo. Ditutupi jaket aku ngerti. Monggo. Nek ibu rasane ditutupi jaket. Nek bapak ora. Piye? Dekem ngene iki. Mbok sik dikem apa aku ya ora ngerti. Nek persiapan. Tak tekonane. Nyun sewu, Pak. Nyun sewu, Pak. Sik jenengan tekem nika menapa?
enggak usah ditanyakan dan enggak usah diartikan. Loh. Itu cukup suatu bukti bahwa bapak ini melindungi binatang buas. Binatang buas? Wes toh, wes toh. Emangnya kene iki kebon binatang. Ya. Eh, kata sithik boleh sing lemu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ndak pengin jeneng entuk dhuwit, wingi iki njenjeng krutuke bocah e. Aku iki jenenge beda. Sepira, Mas?
dapur nek arko muria kurang bagus apa kurang gagah. Si Tanjung larane pacaran omong, wes tak pikir wes tak petung, pedo bapakku sesok tak pentung. Wes tak pikir wes tak pentung, pedo bapakku sesok tak pentung. Oke, terima kasih, matur nuwun.